Amso Timboko Mereneo Sang Yaksendra Kurarupa mangesas kati angge pangsempal kaprapal silo-silo kaplesat satolumaya mangungsi kagiat kakudo kang jaga-jaga bumi Raja Manik jatining alam kang dinuding jagat Yayi Amso lawan Yayi Timboko kawula nana ninggih sinuwun Prabu sembahan kula sinuwun Prabu Jara Sandha wonten pangandika ngadhawuh sinuwun
adoh daawi cerak sun raketake ing titiwanci dina iki kepiye paran darunane jeneng sira ingsun gawe angrangket ratu 100 negara cacahe kanggo korban lumadining kurban sesaji kala ludra kunjuk Sang Hyang Ludra Yayi Timbaka lan Hamsa nuwun inggih Dewaji pangestu dalem paduka kula menika sampun saged angrangket lan amblengket ratu 100 negara cacahipun kagem kurban lumadining kurban sesaji kala ludra menika. Bagus. Nanging nyuwun pangapunten Sinuwun. Ana apa Timbaka? Sejatosipun negari ingkang nembe karangket menika nembe 97 negara. Tegesipun nalindranipun kirang 3 Sinuwun. Nalindra ngendi wae sing durung mbok rangket Timbaka. Inggih menika nalindra saking Darawati Prabu Sri Bathara Kresna. Lan nalindra saking Mandura Prabu Baladewa. Ugi nalindra saking Amarta Prabu Puntadewa Sinuwun. Yen kaya mangkono aja kantalan dina. Dina iki enggal budhal rangketen nalindra kuwi mau supaya enggal bisa kaleksanan nggonku nganakake sesaji kala ludra. Menawi mekaten kula nyuwun pamit lajengaken lampah angrangket ratu 3 kala wau Sinuwun sing pretna ngati-ati Hamsa lawan Dimbo. Wadya Bala Giri Bajra maju. Yo, ayo maju bareng. Yo. Maju. Yo.
sak nyatane Kanjeng seret winangan mong termono rinipta kuning rinangkan kirangan mriresep kang miarsi angkle sesintenan keplok pepincelan suwe anuju prana bangkit maka kang wirama sigra saya lepta sumanding ngaliling kunjang seret iku saknyatane kunjang seret winangun mung termana rinipta kuning rinangkan kirangan mriresep kang miarsi angklik sesindenan keplok pepinjalan suwe-suwe anuju prana bangkit maka kang irama sigra saya lepta sumanding baliling kunjang seret panjerahing kang hospitorum kasiliring sambirana mbre sekar kadung askandanya jagat mangestungkara wayah Bathara jagat Yai Setyaki kok sajak sumengka praptane Yai Werkudara lan Yai Janaka ana kedaton Ndarawati kene. Yai Setyaki sumangga diwaji katura andangu menapa ingkang dados wigatosipun. Yai Panenggak lan Yai Janaka Anjanur Gunung Kadingaren jeneng sira Siadi sakloron. Sowaning kedaton Ndarawati datanpa ingsun timbali. Gendhong wigati apa Yai Werkudara kelawan Yai Janaka? Wah, kresna kakangku. Sowanku mrene bakal ngestokake dawuhipun Tadewa kakangku. Kang dina iki Pandhawa bakal nganakake acara sesaji syukur. Awit para Pandhawa wis kaparingan pirang-pirang ilmu lan kanugrahan wujude negara Ngamarta lan saisine. Mula kang saka iku
Pandhawa bakal nganakake wujuding sesaji Raja Soya. Tekaku mrene mung bakal nyuwun piterang. Apa sing dadi syarat lan sarana lumadine sesaji Raja Soya? Kresna kakangku. Yai Werkudara, syarat sarana lumadining sesaji Raja Soya kuwi ora gampang lho Yai. Amarga Pandhawa kudu nyepakake wulu-wetu bumi Ngamarta kang wujude pala kesimpar, pala gumantung lan pala kependhem. Lan Pandhawa kudu ngrawuhake wulung Brahmana kang Brahmana mau kudu ngidung mantram suci. Puja-puji rahayu sesanti sak suwene Pandhawa nganakake sesaji Raja Soya. Yen mengkono Pandhawa isa ngupati syarat lan saranane sesaji Raja Soya. Mengko dhisik Yai. Isih ana syarat lan sarana kang luwih abot meneh. Apa sing dadi syarate? Yaiku Pandhawa kudu ngorbanake lan kudu anumbali sesaji Raja Soya. Yaiku wujuding Nalendra kang watake angkara, budine Candala, Yayi Werkudara. Kresna sinayeng manggelung manggruk mining Cakranira. Lajeng sinten Koko Prabu Nalendra keingkang kedah dipun rangket lan dadosaken kurban sesaji Raja Soya. Ora ana liya Ratu Giribajara Prabu Jarasandha ya Prabu Jaka Sliwah. Menungsa kuwi utawa ratu kuwi mau duweni watak angkara berbuten Candala. Kuwi kudu dimusnahake, kudu ditumpesake Yai Janaka lan Yai Werkudara. Yen kaya mangkono, aja kesuwen ayu enggal budal. Goleki ngendi papan dununge Prabu Jarasandha supaya enggal bisa kalaksanan Pandhawa nganakake sesaji Raja Soya. Yai Setyaki wonten pareng adhawuh. Yen kaya mengkono ndak aturi supaya njaga sak kiwa tengening praja Ndarawati. Amarga mengko bakal ketekan mungsuh jaganen negara Ndarawati. Yai Setyaki ngestoaken dawuh sinuwun. Yen kaya mangkono Yai Werkudara lan Janaka derekno lakune ingsun Yai. Wah, yo. Magar sore ketang rayaan nyambut gawe Gusti kula Gusti kula Gusti kula Gusti sanyata
kepapa keprangguling mungsuh kang padha prayitna Palatalah ana nom-noman ngagrah berkancang ning ngarep tapel wates negara Ndarawati. Sapa kuwi? Yen takon marang aku, Raden Setyaki kang dadi aranku. Sapa kang dadi aranmu? Ratu lumebu ing tapel wates negara Ndarawati kene. Ditepungake wae kekeseting Prabu Jarasandha, Prabu Timboko. Prabu Timboko kang dadi dasar Brayata. Apa kang dadi karepmu lumebu ing negara Ndarawati kene? Bakal ngrangket ratu Gustimu Prabu Sri Bathara Kresna. Bakal dadekake kurban lumadining kurban sesaji Kalalodra. Yen kowe bakal ngrangket ratu Gustiku, langkah ana bangkene Raden Setyaki. Yen kaya mangkono kowe tegese wani marang aku, apamu sing tak wedeni. Rasah kakean bebangal candhak tali gojene dewu dol-dol. Delosor kowe. Maju yo. Maju. Waduh, madya. Ayo. Ayo. Waduh, mati aku. Wah. Wah. Wah.
Wah. Us. Mati. Well. Sabet pedang ilang nyawamu. Mati. Wah. Woi, urip. Yo Kang. Us. Wah. Mati aku iki. Prok bodo ilang ngalem. Ulo. Wah! Tangi. Awake dhewe kembar. Yen dipateni siji mboko siji dilumpati mesti urip meneh. Yen ngono Setyaki diweden-wedeni wae Kang, supaya dhewe mlayu saka kene. Ayo. Iki ora kleru kaya Prabu Dimbaka kuwi mau. Dasar Bharanyata Setyaki. Wis disabet pedang kok ora mati. Wah, aku Dimbaka lan Hamsa kuwi kembar sak kembaran. Raga loro, nyawa siji dilumpati urip meneh, dilumpati urip meneh. Pelajar mawon. Hey! Ah!
kayune Purwa sejati pangira jagat godhong kinarya rumambit apradapa kang kuwung kembang lintang saloka langit oh Kang Gareng Bagong rene kok Kang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunga kang tanpa upama, Kang Gareng Bagong. Ya, Truk. Ya, Truk. Atase ya mung aku Petruk tinimbalan pentas ana ing SMP Negeri 3 Tempel kene. Wah. Jan katon gayeng temenanan iki acara apa, Truk, Alhamdulillah. Iki SMP Negeri 3 Tempel nganakake acara gelar budaya dalam rangka mangayu bagya pengetan ambal warsa SMP Negeri 3 Tempel yang ke-42. Ngono ya, Truk? Ya, Kang Gareng. Ayo, sadurunge awake dhewe padha munjuk ana ing ngarsane Gusti Kang Murbeng Jagat.
Awit awake dhewe lan Sugih mawon sampun pinaringan bagas kuwarasan saengga bisa makempal sowan ing SMP Negeri 3 Tempel menika. Ola iya, Truk, alhamdulillah, Truk. Kaping pindho ngaturaken agunging panuwun dumateng Ibu Kepala Sekolah SMP Negeri 3 Tempel inggih panjenenganipun Ibu Dra Dwi Utami. Ingkang sampun nimbali kawula kapure nderek matur wonten ing wekdal punika. Mboten kesupen ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng sedaya Bapak, Ibu guru beserta staf dan seluruh panitia acara ingkang sampun budidaya kados napa sahingga adicara pagelaran Ringgit Purwa wonten ing dinten menika saged kalampah. Ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng kanca-kanca siswa-siswi panitia lan OSIS ingkang sampun paring pambiyantu kagem lumampahing hadicara gelaring Ringgit Purwa wonten ing siang menika. Acarane gayeng tenan ya, Truk. Para pamriksa do lenggah nganti parkire ora amot. Beh, apa iya, Gong? Kaya nganti nang njaba pager akeh motor mobil ngetan ngulon ket mau durung oleh parkiran. Kae iki dalan umum ya, Gong, dudu mobil do parkir arepan. Oh, dalan umum to? Dalan umum ki nggo parkir wae. Wah, gundul ngatos kuwi. Oh, lah iya ngeterke MBG kene nek MBG-ne telat ki engko wis do muring-muring wis do keluwen. Siswa-siswane endi ki MBG-ne rasah pelajaran sisane ra ono MBG. Ngono kuwi modele kene iki. Oh, apa, Gong? Ketoke ngono. Alah. Kelakuane kanca-kanca wae ya ora kabeh, Truk. Iki nganu, Gong. Awake dhewe iki dipirsani marang Bapak Ibu guru alumni kang diundang ing kene iki wah jan meriah tenan acara nganti udan kaya ngene wis nggawa berkah alhamdulillah. Yen ngono Kang Gareng Bagong padha parikan dhisik wae ben padha sumringah suasanane. Ya, Truk. Diawiti saka aku dhisik Kang Gareng. Mangan pakel paringane Pak Eko. Wah, sing diwehe kowe tok. Pak Eko ki ora ngenani aku. Pak Eko ki pilih kasih kok. Oh ya ora ngono, iki mung parikan, Gong. Oh, tak kira dinehi tenanan. Weh, dirungokke sik. Mangan pakel paringane Pak Eko. Mugi SMP Negeri 3 Tempel tansah ngrembaka. Amin. Amin. Wis ngrembaka kok, Truk. Lah ya alhamdulillah muga-muga saya jaya mengudara meneh Kang Gareng. Iya amin, Truk. Saiki gentenan aku, Truk. Lah ya. Macan turu diombeni Ultraflu. Wela. Apa macan iki pilek diombeni Ultraflu? Iki parikan ya, Gong, wong parikan ya mbok salah-salahke. Ora apa-apa kok. Dirungokke sik. Walah ya maaf, jangan marah-marah Mas Gareng, ndak cepet tuwa. Wis tak baleni meneh, Gong. Macan turu diombeni Ultraflu. Mugi Bapak Ibu guru sehat selalu. Amin, amin, Reng. Saiki giliranmu, Gong. Yo. Maca novel ning ruang tamu. Ayo kanca SMP Negeri 3 Tempel, rajinlah menuntut ilmu. Beh, kene kowe ya wasis tur pinter, Gong. Ayo disekolahke ki ya ben pinter kok, Truk. Lah iya. Jan aku saiki ki bungah tenan mergo iso wayangan tenanan kene nggo gamelan ora kaya taun-taun dek wingi kae wayangan cara kene cara 3 Tempel ki nganggo Vivo Budaya. Neng dilalah iki Pak Eko, Bapak Heru Darmawan lan sedaya para guru-guru sampun
berusaha ben aku iso mayang nang kene nggo pengrawit tenanan, pengrawite saka Sanggar Sumunar Gedhong Kuning. Wah iki apik tenan lho Ring. Lah iya ayo Truk. Wis yen kaya mangkono ayo awake dhewe padha nembang. Tembangane apa Truk? Tembangane pepeling dibuka kendang wae Kang Gareng. Ya wis Truk, ayo monggo para mas-mas wiyaga pepeling buka kendang. Kula aturaken sumangga dados tumak nina luwih sampurna yen berjamaah lahar lan asan sayang ingatake tindak mungkar mari lan isak cangkepe prayogane ditambah salat sunate sembrono iku perintah agama elingono ning donya mung sedhela atur lan tawakal pasrah sing kuasa kepingin besok munggah swarga. Marem lah baru udan-udan langsung petakilan. Kang Gareng Bagong piye Truk? Rasa suwe-suwe le gara-gara neruske lakon iki ndak selak kawanan. Lah yo Truk ayo neruske lakon ke Ndara Janaka kae arep ngopo kae? Ayo Truk. Ayo Truk.
Tapi ngono, Ditya gentir menjalin maju. Maju.
Maju. Wah. Ah. Wah. Wah. Ah. Wah. Seswa ya mas hati seswa ramah B. Jaga Dewa Bathara. Yayi Setyaki mlayu-mlayu ana apa Yayi? Waduh, ketewasan Koko Prabu, ketewasan. Kula menika kala wau kepapak kalian ratu kembar inggih menika Prabu Hamsa kelawan Dimbaka. Menika andhahanipun Prabu Jarasandha saking negari Giribajra. Kala wau badhe ngrangket jengandika Koko Prabu. Lajeng Hamsa lan Dimbaka kula perjaya dipun lumpati gesang malih. Hamsa kula perjaya dipun lumpati Dimbaka gesang. Dimbaka kula perjaya dilumpati Hamsa gesang. Wungsal wangsul kados mekaten sinuwun. Kula ajrih kula nyuwun senjata pitulung. Yai Werkudara lan Yai Janaka. Piye? Wonten dawuh Koko Prabu. Mangerti ya Yayi. Sejatine Hamsa lan Dimbaka kae ratu kembar raga loro nyawa siji. Yen dipateni dilumpati bakal urip meneh. Yen kaya mangkono, Yayi Werkudara, Aku kudu piye? maju. Hamsa lan Dimbaka kae didha kumba supaya bisa pecah sirahe bebarengan. Mangkat. ya mas raning
satriya gedhe dhuwur pideksa. Sapa kowe? Wah, Raden Werkudara kang dadi aranku. Kowe murina marang Prabu Sri Bathara Kresna, dasar Baranyata. Maju, tandingana bangkene Amsa lan Dimawa. Apamu sing tak wedeni candak ali goceng dewuda cangkeman. Wus. Wus. Mati. Aduh, aduh, mati aku. Aduh. Kyai Dimbaka maju. Oka. Penyeng dasmu mati we. Wah! Wes! Dikepok ayo. Tanganku ke Werkudara. Ora iso bah mati kowe Werkudara. Nalika semanten Sang Prabu Amsa lan Dimbaka sigra tarangket dening Raden Werkudara. Den Dukumba pecah mustakane bebarengan. Ah, mati kowe Werkudara. Mati kowe. Loh, kok dicekel opo iki? Waduh! Wah! Mati. Smubang Iwang Haruna
Kadinetraning anggora apuh sabdaning kukila mandeg dhisik Yayi. Wah, ana apa kresna kakangku? Kae sawangen Yayi. Ana wujuding gunung kang aran Gunung Titiaka. Ing puncaking gunung kae ana wujuding tambur kang aran Tambur Gurinta. Tambur kuwi mau dadi tengara. Sak sapa wae kang lumebu ana ing negara Giribajra sejatine tambur kuwi mau bakal muni dhewe. Tambur kuwi mau dumadi saka lulange Prabu Briyadrata, yaiku wong ngatuwane Jarasandha kang nalika jaman semana diperjaya dening Jarasandha dhewe. Wah, wong wis pakartine Jarasandha. Yai Janaka marake jemparingen wujuding tambur Gurinta kae. Saknyatane tambur kae sukmane Prabu Briyadrata nyuwun disuwargakake. Ngestuaken dawuh Koko Prabu. Wah, ana pawongan lumebu praja Giribajra kene. Sapa kowe? Ditepungake wae aku Nalendra sing bakal mbok rangket mbok dadekake sesaji korban. Aku Prabu Kresna lan iki Yayi Werkudara lan Arjuna. Paladala soroh nyawa kowe Kresna. Kowe duwe perlobo tekan negara Giribajra kene. Aku minangka utusaning dewa kanggo ngias angkara murkaning jagat. Ora gampang nggonmu muwus Kresna. Yen pancen kowe utusaning dewa kanggo nyirnakake angkara murka sapa sing mbok senake? Ora liya kowe Jarasandha parat dakan kurang toto kowe Kresna. Kanggo nyirnake Jarasandha ayo ngendi papane wong netir Kadigdayan?
Mula ndak untapke nyawamu Kresna. Yayi Werkudara maju dasar yo. Sono aku Werkudara.